Kaya keyong neng tipis, iku sok kena nggo lawuh barang kae. Lagi padha ngosek, koek, banjur saka wediku aku mbrobos kono kae supaya kelangan lacak wong-wong ing pati. Nek menawa bisa dadi petilasan, kono kae besok tak jenengake kosekan. Bocah mlayu rene. Mbok tenenen ora sing mlayu rene mau lho. Mbok tenenen iyang niki wau. Niki Nukon niki wonten bocah glipat-glipet niku wau. Nek nukon niki rumah kula nggih ing angon iki sendoknya. Bocah ta wujudane. Lah ya kuwi sing tak goleki. Saiki ono ngendi? Ampun ngriki wau lho. Nyebal ngriki terus ngetan niki wau. Iki dalan iki ngetan bablas. Nggih. Ya wis, ayo dilak ngetan ayo. Ora kenyono-nyono keselamatan mono iki aku kudu muji syukur alhamdulillah marang subhanallahu taala tegese isih maringi keselamatanku. Aku awor wong guyang kebo. Wong-wong padha ora ngerti, bocah-bocah sing padha guyang ora ngerti. Dadi kono gumek padha nakoni wong guyang kebo, aku bisa melayu. Kono kae tak jenengake guyangan besok. Bisa wal saka panguyaking wong-wong ing Kabupaten Pati. Gusti, mugi pinaring ana wilujeng. Saoncat kula saking paukumaning tiang-tiang ing Pati, saya sumrambah dhateng anak bojo kula. Duh Gusti, mugi paring kemirahan kalihan anak kula ingkang dereng anggadhahi dosa. Kudune menyang endi aku iki? Aku yen bali ning tlatah Pati, ora-orane aku bisa tentrem uripku, bisa kumpul anak lan bojoku. Aku percaya mesti bakal dadi mangsane wong-wong utawa nara-praja ing Pati. Momok. Aku ora bisa mebaki, ora bisa nyukupi kabutuhanmu urip, momok. Apa kaya ngene iki jeneng bapak sing ora nanggung jawab panguripaning anak lan bojo. Ya mbuke momok, aku dongakno slamet wae bisa ketemu karo kowe. Saridin. Gini, podo lelungguan, podo rebugan kang kepenak. Ojo nangis kaya ngono. Panjenengan sinten? Kowe durung ngerti karo aku. Ya sak mestine. Nanging yen to jeneng kowe wis tau krungu, mung wonge durung tau ketemu. Nggih. Aku iki
kang diarani Sunan Kalijaga. Oh, Kanjeng Sunan. Oh, guru sejati. Syekh Maloyo. Mboten kenyono-nyono Kanjeng Sunan. Menawi kula saged pinanggih kalian Kanjeng Sunan Kalijaga inggih guru sejati. Kula nyuwun pejah kemawon Kanjeng Sunan, Kanjeng Sunan. Saridin, Rumaos keduwung gesang kula wonten ing plataraning jagat gumelar menika Kanjeng Sunan. apa sebabe kok banjur kowe dhisikake njaluk mati? Kanjeng Sunan, senajan dodo kula menika ora tulisan, nanging kula yakin menawi Kanjeng Sunan saged maos ing salebeting jaja kula Kanjeng Sunan. Senajan bathuk kula menika mboten pengilon, ning tertamtu Kanjeng Sunan saged ngilo ing telenging bathuk kula. Oh, Kanjeng Sunan, parantene panjenengan tambuh kalian lelampaning Saridin Kanjeng Sunan. Ora teges tambuh. Wis sak trepe. Kabeh iku mau manungsa diwenangake nyumurupi lakoning manungsa. Nanging yen to windani cecangkriman aku kudu ambatang. Iku yektine uga sawetara ana peranganing tetembungan kang kurang prayoga ing ngaranan disi marang kersaning Allah Subhanahu wa taala. Iki Kanjeng Sunan. Aku mung kepengin pawangsulanmu apa sebabe kok kowe njaluk mati? Kembunging manah kula, cupluking manah kula Kanjeng Sunan. Tinimbang kula gesang, mboten saged kempal kalian anak lan bojo kula. Mongko anak kula taksih alit sanget dereng wancinipun kula tilar Kanjeng Sunan. Menawi kula wangsul wonten ing tlatah Pati, samenika kula dados buronipun tetiang ing Kabupaten Pati Kanjeng Sunan. Amargi kula dinakwa damel Raja Pati. Monggo sawit babar pisan boten ngertos menawi ta ingkang dumados kados dening Sima menika kala wau. Ipe kula piyambak inggih Kakang Branjung ngantos tumenggining pejah Kanjeng Sunan. Banjur puntane rembug kowe ngendhengake marang uripmu. Kowe luwung mati lak ngono. Inggih Kanjeng Sunan. Engka mongko yen kowe mati kaya dene mati nganyut tuwuh. Kuwi mati kang nista. Kuwi wis duweni dosa. Coba wis pisan. Inggih. Dosa kan kang nitahake. Sapa kang paring urip kowe ana ing alam donya? Iku ngomongake Allah Subhanahu wa taala. Inggih Kanjeng Sunan. Kaping pindho dosa kan raga kang mestine isih kudu tumitah ana ing alam donya ning nyatane kowe gigi mangsa. Katelune dosa kelawan wong atuwa. Kowe durung bisa males kabecikan marang wong atuwa, kowe wis kepengin amungkasi karya. Nah, kang kaya mangkon iku mau isih ana dosa-dosa meneh. Nanging ndak kira telung prakara iku mau cukup kanggo paugeranmu. Aja nganti mbacetake kepengin ngupadi marganing pati. Kena kowe ngupadi marganing pati ning pati kang utama. Saridin, Kula Kanjeng Sunan. kabeh lelakonmu iku mau saperangan aku uga wis ora bakal kalimput. Nanging sak temene Saridin, yen kowe gelem noleh lan gelem metani, kuwi sak temene kasangsaran. Kuwi ya mung saka polahmu dhewe. Yen to kowe gelem tumindak ngati-ati ora grusa-grusu, semongah sesongaran, ndak kira ora bakal nglakon kaya ngono. Coba eling-elingen. Wiwit saka kowe isih cumandha ning desa, nganti kedadian kowe mateni karo kakangmu kang awujud macan. Inggih Kanjeng Sunan. Ya ta? Kowe duweni panemu yen kowe iki mateni macan ning ora mateni sedulurmu. Inggih. Ning kasunyatan ku mau diluputake dening negara.
Ya. Diluputake dening negara. Iya. Wis sak mestine kowe ya kudu nampa pidana. Kowe nampa hukum. Inggih, leres dawuh pun. Kowe ninggalake ing papan padununganmu ana sakjroning hukum kowe mulih. Aku lak jenenge rak kurang prayoga yen ditembungake ngono. Kowe iki pamer marang kaluwihan. Kamangka, Saridin. Sinadyan to duweni kaluwihan kang maneka warna, bebasan jagat ora ana kang padha. Nanging yen kabeh iku mau dipamerake, kuwi ya banjur saperangane mesti uga bakal ana kang kuciwa. Sebab Allah Subhanahu wa taala ora ngeparengake. Nek isih eling to, ana leres. wis akeh banget tembung-tembung kang becik, aku mung maringi tulodo. Sak temene ora ana daya kekuataning saka manungsa mung keparenging saka Allah. Leres dawuhipun Kanjeng Sunan. Nah, saiki bareng ana lakon kaya ngono, kowe saiki dadi buroning para nayaka praja ing pati, kowe bingung nyupati marganing pati. Nanging Saridin, upamane kowe dina iki mati apa kowe ora gelo? Lajeng menapa ingkang kula gelani Kanjeng Sunan menawi gesang kula tansah dados buronipun Narapraja ing Kabupaten Pati. Mongko anak lan bojo kula tasih cumondhok wonten miyana inggih tlatah Pati Kanjeng Sunan. Anggih nyumanggaken Kanjeng Sunan sedaya kalpatan boten wonten tiyang ingkang saged paring pepadang kejawi namung nggih guru sejati nggih panjenengan Kanjeng Sunan Kalijaga. Kula nyuwun warah kados pundi Kanjeng Sunan? Pindrih kula menika saged gesang kempal kalian anak lan bojo kula Kanjeng Sunan. Kang ateges kowe ora bakal milihake marang pati yen kowe cek mikirake anak lan bojomu, ya. Nah, mula kabeh-kabeh mau dipikir kanthi sareh, ya. Kanggo nggayuh marang kamulyan, ya. Nggih, Iki kudu gelem rekoso. Ora ana kok barang mulya kok banjur teka dhewe iki ora ana. Ya kudu gelem rekoso. Jare kae ngelmu kuwi angele kudu kanthi laku. Inggih leres dawuhipun Kanjeng Sunan. Saiki kanggo kawitan terus pisanan kowe mlaku ngidul parane. Ngidul Kanjeng Sunan. Anjep ana ing Parangtritis. Ing kono bakal ketemu karo wong atuamu, ya ing kono margane bakal manggih kamulyan. Wis cukup. Oh Kanjeng Sunan. Kanjeng Sunan. Sembah kula nderek panjenengan Kanjeng Sunan. Ora kenyono-nyono babar pisan. Yen petenging utawa bungkeling atiku, aku bisa pinanggih karo guru sejati ya Kanjeng Sunan Kalijaga. Coba mau welingi aku supaya ngener mlaku mengidul. Ora ketang dikaya ngapa. Pancen marganing kamulyan mono kudu dituku nganggo laku, mbuh sarana kasangsaran lan liya-liyane. Coba tak nglapakake sikilku ngarah tumuju mengidul aku. Jarene mau ing arah Parangtritis. Mongko sing tak ngerteni tembung Parangtritis mono. Jare Ngakandha jare pinggiring segara kidul. Kae segara wis ketok mumpiar-mumpiar ngono. Apa isih kurang minggir maneh? Apa ya kene iki sing jeneng Parangtritis? Apa kiblatku mengidul iki mau kleru? Kok ora kepethuk pawongan? Apa maneh kok jarene ibuku? Bocah ngon wae ora ana ning kene. Apa Kanjeng Sunan mau bakal nyugakake aku ana ing jurang kasangsaran apa priye? Oh, guru sejati. Guru sejati. Kados pundi kedahipun kula guru sejati?
Saridin teka sampun ngertos nami kula sarta kersa nguwuh kula Saridin. Iya. Mesti wae kowe durung ngerti aku. Ya aku iki wong tuamu Saridin. Tiyang sepuh kula, oh, Ibu. Lho, aja caket-caket karo aku Saridin. Kono-kono lungguh Kang Prayoga tole. Kula nderek panjenengan Ibu. Wiwit alit ngantos semanten ageng kula keng kawasan kula sampun ngancik tataraning kadewasan. Kapara samenika kula sampun cineluk bapak. Tegesipun kula sampun gadah anak. Inggih nembe sewisan menika kula pinanggih panjenengan. Kula nderek panjenengan Ibu. Menawi mboten kepareng menapa panebus kula alit dipun ageng-ageng ngantos semanten Ibu. Saridin. Kabeh aturmu pancen bener. Wiwit timur kudune isih ana pamomonge wong tuwa. Nanging yen saiki Saridin, aja meneh momong. Lagi caket karo aku wae wis ora kena. Awit uripe wong tuamu lan uripmu kuwi wis beda. Yen wong tuamu urip ana ing alam antara. Mula tole Saridin. Injih. Sinajan kaya ngapa, aku tetep ngawat-awati sak solah bawang. Mula Saridin, ya kene kowe ana papan panggonan kene. Yen to kowe iki mau mung tansah sedih lan peteng jagatmu, ana kawigatene apa tole? Kejawi kepengin sumerep dateng tiyang sepuh ingkang ukir jiwa raga kula. Oh, Ibu. Senajan kula sampun saged pinanggih, nanging Ibu sampun nelakaken yen Saridin boten kepareng manunggal utawi ngabekti jalaran Ibu sampun gesang wonten ing alam antara. Iya. Saderengipun Ibu badhe nilaraken kula. Asma panjenengan menika sinten Ibu? Kula kedah nguwuh sinten kalian panjenengan Ibu? Aku Dewi Samaran, Saridin. Dewi Samaran. Ibu. Leresipun kula ngantos dumugi ngriki tanpa pikantuk pitedahipun guru sejati nggih Syekh Malaya. Boten badhe kula saged pinanggih kalian panjenengan Kanjeng Ibu Dewi Samaran. Ing wasana sasampunipun pinanggih kula gentos pitaken kados pundi gesang kula ing mangkenipun kula jibahaken Ibu menawi Ibu mboten saged peparing nglancaraken gesang kula kangge momong anak lan bojo kula nderek panjenengan kemawon Ibu. Saridin, kabeh aturmu kuwi bener. Nanging Ibu ora wajib maringi pangapura marang Saridin. Sing maringi pangapura ora liya ya mung awakmu dhewe. Mula ya Saridin. Tak tuduhake papan panggonan kanggo mulyaning uripmu besok sak anak putumu. Wiwit saka desamu kowe mlaku ngulon bener. Inggih. Kono ana paguron sing gedhe. Kowe bisa suwita ana paguron sing gedhe kuwi. Nanging kabeh apa dawuhe kowe kudu miturut lan kowe ora kena sembrono tole. Mula saka kuwi kowe enggal tak tundung saka papan panggonan iki, enggal-enggal kowe ana paguron gedhe ing Kudus tole. Kudus. Cukup Saridin, cukup semene Saridin. Inggih. Oh Ibu, Ibu sembah kula nderek panjenengan Ibu. Oh Ibu, Ibu, oh Ibu. Wala quwata illa billahil aliyul azim. Ibu, saiki aku ngerti yen aku isih duwe ibu sing ngawasta Dewi Samaran. Nek isih kurang duka rasane atiku. Jalaran durung ana dongengane yen ana ibune kok ora ana bapake. Muga-muga aku bisa pinanggih
kelawan guru sejati bisa ndunungake. Nang sing wigati, aku tak ngestokake dawuhing ibu tumuju marang paguron gedhe ing Kudus.